sis? Girang banget tau malam ini. Lu gosek, ngudang neng, terus dilanjut. Gosek no, dirambung gesek no. Remix, lewong remix. Oh, ngono. Lah iki padahal wis remix, bos. Lah iki ge remix niki. Iki wis remix iki lho, bos ya. Ayo ditutupno mas ya. Yo. Sopyo bang gitu, rindu. Vian Collection ya, yeah. Semoga berkah, semoga makin lancar, semoga laris manis ya. Amin. Dan rewes. Sing urung apa nih bos? Sing urung apa nih? Isinya ya digawa wonge dhewe. Oh iya, no, Vian Collection ini sedia apa aja ini? Oh serba 35, jos. Berarti ono? Ada. Lah nyapa kok ora nganggo mic? Aja ora. Ora apa-apa tenan ora apa-apa. Aku ora penak aku. Halah, wis anggere ditokno ya penak. Lah iki 38. Aku 30. Ki piro? 40. Gosek, kok gedhe men. Gosek. Iki sing 40 apane? Lah aku 30. Sing 40 apane? Oh, iku. Ya Allah. Wis pokoke matur suwun ya. Musik, ya wes musik, ya. Sampai jumpa.